Gandeng penonton etan ana kulon ya ana kudu dikumpliti lho adepe. Nyuwun tepuk tangan untuk Pak Gareng, Pak. Raga oleh tuwa. Tuwa. Umur oleh akeh. Akeh. Ning semangat tetep membara. Ora membara, menggeh-menggeh kok. Mboten lho. Tegese panjenengan niku seniman sing wis nyakup berbagai elemen seni. Nggih. Ing antarane nuwun sewu, wiraga, wirasa, wirama kabeh kecekel. Nggih niki le bedake Mas, dadi ndi weton tobong, ndi sing ora weton tobong. Nggih. Wiraga nyatanipun sampean joget nggawa raga ya endahe kaya ngono dadi sengseme warga masyarakat kaliancar. Nggih. Wirasa mesti engko ana tembung-tembung piwulang sing ngemu rasa satemah kanggo pedoman hidup. Wirama nyatane ngerti karo irama, pinter nembang, apal karo gendhing. Lah kuwi. Nggih, pangestunipun ngaten wong. Nggih. Jernyatanipun nggih niki ngetokke yen weton wayang wong Ngesti Pandhawa. Oh ngaten. Nggih. Dadi entuk-entukane urip teng Ngesti Pandhawa nggih kula cake golek pangan teng wayang panggung wayang kulit niki. Nggih. Tegese panjenengan mboten klalekke sejarah mula bukane ya, Mas. Oh. Sejarah itu penting, siapapun yang melupakan sumbernya pasti bakal mendapatkan celaka di kemudian hari. Lali sumber ketiwasan nika. Ketiwasan. Nggih. Nggih niki wah nggih alhamdulillah
Ajeng wayangan entuk barokah berkah dijawahi. Iki jane penyebabe udan iki ya kuwi mau siji, Mas. Apa? Gambare keliru ngono. Aku ki malah ora ngerti sing nglapuri ya anak buahmu lho, Pak De, gambare kok mboten gareng sampean. Wis ora masalah sing penting duwite nyang aku. Lah ngene tegese seniman sing penggalihe jembar iki ngono kuwi. Ora perlu protes, ora perlu nyatane ya ora preso. Tur pamane nganggo gambar Mas Gareng Angga Solo 3 nyatane ya panjenengane mbiyen lak ya murite sampean. Nggih cukup berbangga hati karena anak didik kula nggih berhasil nggih ngeplek kados kula. Ah iya. Nggih ning Gusti Allah langkung neresnani, Mas. Nggih. Tur nyambut gawe bengi niki masih udan, masih apa tetep kudu semangat wong ora golek duit. Lah ngopo? Nyaur utang. Sik. Kula mboten ngerti tenan lek niku. Kersane pripun niku? Nyaur utang, Mas. Aku ki wis dilunasi karo Mas Yanto. Dadi iki kok mulai ya kari wasalam ngono wae. Ning gandeng seniman profesional. Nggih. Tetep penuh dengan semangat. Tur ya panitia sing tanggung jawab iki kaya Pak Yanto ngono kuwi. Sok-sok awake dhewe wis rampung le tanggapan, keringete wis atus, arep pamitan goleki panitia, kepengin ndang dirampungi bab pembiayaan administrasi nyatane sok-sok angel to Mas Bagong, Mas Gareng. Nggih, sapa ngerti mengke Bali Mas ya wis lunas niki. Mas ya wis lunas apa ngerti Bali digawani meja siji kalau karo Pak Giri. Pak Giri. Neng jangan mengharap yang memang bukan haknya. Yang terpenting di sini ikut berbangga, berbahagia, derek bersyukur, ngatasi nuwun sewu inilah dukuh. Nggih. Tapi bisa menyelenggarakan bersih desa atau merti bumi ini luar biasa. Luar biasa. Iki lak tingkatane iki gur sak dukuh 2 RW ora salah informasi sing tak tampa. Sak dukuh kowe iso nganake merti bumi kok kelurahan ora iso ki yo kebangetan. Lah ngono jenenge nyampluk Pak Lurah sampean. Aku ora nyampluk wong aku ki mau ngomong sak konone kok. Lho yen bab dana iki lak luwih luas luwih jembar kelurahan tindangane RW lho Mas. Oh iya ta. Ning aku ya ora maido. Ora maido Pak Lurah, ora maido apa perangkat desa kene wae. Wis aku ora maido. Betapa beratnya tugas seorang lurah RW RT. Wis. Mergo aku dhewe iki ya RT. Ngrasake abote dadi RT Mas. Ah iya. Wes RT iki mbiyen nak rekoso terus, singkatane RT rekoso terus saiki tambah. Apa? RT iki rekoso, T-ne iki tombo. Ning ora apa-apa, mergo wis niatku nawaituku dadi RT kuwi ibadah. Betul. Dadi tak lambari ibadah apa-apa ya dadi sing mone abot dadi enteng. Betul. Wis ado, iki aku ambak-ambak padha Semarange, saka nggonku rene iki luar kota lho, Mas. Kok iso? Ya kene iki pojoke, iki pojok kulon wis, iki rono iki wis Kendal lho. Lah hitungane sampean kuwi anggaran Kendal apa Semarang? Lah iki aku yen ngerti ngene melune anggaran luar kota Mas iki. Ning ora, iki tenan. Dadi antarane nggonku lak daerah Penguisan to, kecamatane Penguisan. Pedurungan. Wis kok durung piye? Ora aku ya tau ngerti, tau kok critane dalemmu iki saka Pedurungan Semarang. Lah ya mbiyen durung ning saiki aku wis manggon kono dadi Penguisan. Oh, neng kecamatan Penguisan, neng kota Semawis ngono. Semarang kok Semawis. Lah ya Semawis lek di Semarang dibasake lek Semawis ngono. Oh, heeh. Dadi antarane Pedurungan karo kecamatan Pindahan iki lak melu-melune kecamatan Pindahan to. Kecamatan Ngalian. Ya yo ngalih karo pindah lak padha wae to, Mas. Iki jak omong Jawa kok angel men wong ki. Alhamdulillah neng kecamatan Ngalian wonten kelurahan sami rame ngoten lho. Padha rejo. Lah iya padha lak ya sami, rejo lak rame padha ya ora.
Samirame iki jeneng warung makan. Oh iya. Ora kelurahan. Oh iya. Ning tenan iki pancen yen kota Semarang Nggih. adane sing anake merti bumi, bersih desa atau apapun istilahnya sedekah apa itu mesti daerah pinggiran kene. Nggih. Daerah kaya kene iki lak Semarang pinggir isih ana budaya kok ngene anggere wis mlebu tengah kutha. Kuwi isine mung lulu gua-gua. Waduh. Lah, berbanggalah sebagai masyarakat sini. Titikane endi nggon ning ndi wae yen isih ana acara kaya ngene iki merti bumi kaya ngene iki ateges masyarakate isih rukun. Nah, kuwi. Nah, iki intine iki nandhakake masyarakat sini rukun. Wis, iki Betul. mergo nggih tetep pedoman tetangga adalah saudara yang terdekat itu masih dipakai di sini. Betul Mas Gareng. Tun kula sampun pikantuk dawuh saking panitia para pepundhen sedaya. Nggih. Pancen menika acaranipun dipun damel merdika supados panitia menika nggih mboten terlalu repot, terlalu capek. Leres. Tegese menika sajian wujudipun kabudayan dalam rangka sedekah bumi menika pancen untuk warga masyarakat semua yang ada di Kaliancar Podorejo. Maknane ngeten. Nggih. Sebabipun mboten kok njur mboten nguwongke mboten pancen sengaja mboten ngaturi Ibu Wali. Nggih. Mboten ngaturi para pejabat menika. Pamrihipun men iso semakin bersatu raket sepeket para warga masyarakat ing Kaliancar. Ning nyatane malah kepenak. Nuwun sewu Mas Gareng. Pripun? Sok-sok menawi acara menika dipun rawuhi mboten sedaya lho. Rawuhi pejabat-pejabat penting. Niku mesti wiwite molor-molor, le pidato molor-molor mergo ngenteni rawuhe pejabat. Benten kalian Kaliancar niki wau. Niki wau pamane mboten udan 8:30 kula pun jejer. Mergo penonton wayang masyarakat sementen kathahipun menika sing dinteni senes pidatone pejabat ning sing dinteni ya kuwi gelaring budaya wonten mriki. Ngoten lho. Nggih, kula percaya, ya niku percaya nganti acara sing niki wau disian lah enten acara kecepit lawang niki. Bagi hadiah lho kecepit. Door press. Dor kuwi lawang, pres iki kecepit. Dor pres iki kecepit lawang. Ora iso basa Inggris kok kowe kok. Mari wong kuwi iki mau iki nganti dipercepat lho Mas. Mergo ya pancen sing dianti-anti panjenenganmu. Nggih. Dalang yang aku mengkategorikan panjenenganku dalang yang berkualitas. Artinya berkualitas dengan background seorang dosen institut seni. Paling tidak mayange ya ora sembranan. Apa meneh punggawamu niaga pengrawit sinden iki kabeh para weton isi Surakarta. Ana sing wis S1, S2, mung iki sinden tiri ana iki sinden tiri. Sinden kok tiri. Lah kae loro disisihke ring ngono kae. Niki yatim piatu. Ah ya siji jenenge yatim, siji piatu. Neng tenan iki aku ora mung mergo ana awakmu ning pancen dari piyayi sini kemarin meminta masukan sapa to sing kudu kajibah ngasta ning kene lah tak arahke iki yen iki ngene yen iki ngene yen iki ternyata yang dipilih kamu. Dadi iki kowe mayang bengi iki ning kene. Kuwi Tetane piye? Iki mergo cangkemku iki lho. Yen nganti ora entuk apa-apa wis. Lah wis ora iso mulih pokoke. Wah iki bahaya mongko dhewe wis lunas genar goleki aku iki, Mbok. Ngono iki mbok sampean ya nuwun sewu mbok ya ngetok-ngetokke lek labuh karo sampean. Ngeten apa? Sampean iki nawarke teng panitia Kaliancar lagi pisan iki Lah, gitu. Lah aku sampeyan tekan Madiun, tekan Ponorogo, tekan Ngawi, tekan Nganjuk ngoten bolak-balik yang golekne job sampean aku yo meneng ae. Iki sing salah aku apa kowe? Mboten enten sing salah, ning perlu mawas diri. Loh, lah kowe kudune ya kowe sing kudu ngerti strategi. Lah, sing golekne job kathah lak kula, daerah Jawa Timur. Ah sing gawe rego sapa? Aku. Lah regane pira aku lak ya ora ngerti. Ayo, arep apa? Ning ora perkara rego, sing penting lak wi rejeki saka Gusti Allah sing Lah, diparingake marang sampean lantaran aku. Betul. Heeh. Lah iya. Heeh. Terus kowe ya arep njaluk komisi. Loh, Apa ana kok dalang kok njaluk dagelan ya apa ana? ora ngene
Paling ora sampean mbok ngetok-ngetokke wong sampe lagi golekne job pisan ning Kali Ancar. Kowe ora mungkin teko kene lek ora lambene gareng. Sing njaluk komisi kowe sapa? Aku lak ngandake. Sing memberi masukan panitia lah aku kuwi bener apa salah? Bener. Ya wis. Jadi pamane jenengan sesuk ora tak perseni ora masalah. Lho kuwi tinggal perasaanmu piye. Walah reng. Ya aku senengku ngene lho nyambut gawe ning kene iki senengku ngene iki paduwe diguyu kok. Ning ini dinamika kehidupan. Leres. Jangan hanya yang apa ki yang bersuka-suka tok. Nadyan wong padu ki ya ana senine. Dimanapun pasti ada faktor senine. Lah, senine iki kudu mulai saiki dibuka. Kita bekerja mencari rezeki di daerah Kali Ancar ini. Kali Ancar. Apa to tegese Kali Ancar? Nah, yen ngonceki bangsa alamat, wilayah, jeneng iki pancen keahliane Mas Gareng. Wis sapa wae sing kepengin tak onceki, tak onceki. Lah guru wilayah karo jeneng ta pol-pol sing kok onceki? Lho lah menungso ya iso tak onceki kok. Bojo kuwi tak onceki ya dadi loro kok. Waduh. Dioncek. Lho ya ra dionceki kepiye? Nah ya kaya kacang ae ora. Lho wong ya pancen ngono Kali Ancar ki ana tegese, Mas. Kali Ancar. Kaki kalebu Kelurahan Podorjo, Kecamatan Ngalian, Kota Semarang. Wah iya. Iki kudu cetha. Betul. Li. Suku kata. Ora per huruf to iki? Wes suku kata. Per huruf ben rada dawa, dicucukno lek wis lunas ngono lho. Lah justru wis lunas ki per suku kata. Yen durung lunas per li nambaran rasa syukur bengi iki nganakake merti bumi. Oh iya. Ya Mas. Bener. Antuk pangestunipun para masyarakat mriki panitia saged ngrawuhaken dalang Ki Cahya Kuntadi. Pinter. Carane gawe seger swasana ngundang Gareng saka Semarang. Sampeyan nak mesti katut to, Bu. Mbuh aku ngene iki aku. Aku ki ora katute golek-golek kok. Aku ya kebangetan lho Semarang iki 11 nggon lho wayangan lho sing nanggap aku ya gur siji kene tok iki. Lho kudu disyukuri, sik enek sing ngersake iki matur nuwun. Itulah sing arep tak ucapke apapun yang terjadi tetap bersyukur karena orang yang ahli syukur akan dilipat gandakan rezekinya. Amin. Oh, aku ki Kali Ancar Kelurahan Podorjo. Kuwi jenenge apa? Jeneng apa? Kelurahan. Sok ngenteni ditanggap Pak Lurah. Kowe tak jereng saiki. Oh, lah sok aku ora iso ngetokke apa-apa. Arep mateni aku kowe. Ora mbojo. Yo. Hitungan nemen-nemen. Ora hitungan iki wis aku tak gawe aku merti bumi iki apa. Wah, ya. Mer. Lho aku takon kowe kok. Aku golek melu njlentrehke ndak aku kualat ngono. Oh, oke. Jatahe wong dhewe ya. Ha iya. Merki merupakan wujud syukur. Dadi merti bumi iki syukuran. Nah, iki tidak lain dan tidak bukan supaya nanti rezekinya dilipat gandakan. Betul. Gitu. Iki budaya yang harus dilestarikan. Nah, misinya supaya semakin akrab warga di daerah ini. Jadi nganake ngene iki untuk mengakrabkan masyarakat kini juga. Iya. Mau kebukti masyarakatnya ya saiki kompak, sayuk, rukun. Ya, ketua panitia Pak Mujahidin Mu. Iki bahaya lho kuwi jenenge wong lho iki. Lah iya mula sing apik ngono to. Oke, bulan balane karo mikir wi watine. Lah iya wong kowe ya ora kethik sik kok. Ora perlu lek dagelan kerjas iki kudu spontan. Mula bukane amung masyarakat ning bengi iki ditunjuk sebagai ketua panitia. Wah, elok piyayi tek kaya ngono lho. Wah, urung rampung lagi sak suku. Nah, jangan dianggap remeh. Beliau memang wasis. Pintar.
Kalau tidak pintar tidak mungkin dipilih sebagai seorang ketua panitia. Hi. Mujahihi. Hi. Hidupnya memang untuk masyarakat sini. Din. Nah, iki din. Suara mobil. Ora din iki apa lho? Oh, tak kira din. Tak kira suara bel mobil. Aduh, aku karo mikir tenan iki. Wong iki anggere wis lunas kok pikirane bundel. Dino iki wis kebukti betapa pintarnya beliau dalam mengelola acara malam hari ini. Oke, luar biasa. Ini Bapak Mujahidin yo ini. Sebagai ketua panitia mokal Bapak Mujahidin bisa bekerja tanpa didukung oleh Bapak RT RW R. Iki RT apa RW? RT sik no. Rumeksa katentremaning lingkungan kuwi tugas. T. Tugas intine ngrukunke wargane. Terus RW R. RW iki kene karo tengah kutha kono beda lho. Kene iki lak rukun warga. Ya nang tengah kutha jamanku mbiyen RW iki wis beda tegese. Raja Waung. Waung iki apa? Gugu. Biyen anggere congyang no Raja Waung. Iya no Mas. RTR. R kuwi RT sebagai bawahannya. Oh, di bawah RW. Ya mengkoordinir RT. W. Wajib mengkoordinir RT kuwi. Ngomong diwolak-walik. Bejo tak walik mbane ora tak jawab kowe. Kowe takon tok le jawab kuwi kok ngelu sirahe. Sing penting lah ana terjemahane. Sitongkas. Apa? Cahya Kuntadi dalange. Kan ra mungkin sampean ning kene ndagel dhewe tanpa dalang sinden karo wong rawit. Nek ngene lho Mas, tembunge Jawa ki jer basuki mawa biaya. Lah tak terjemahke iki piye konsekuensine. Yen cair ya apik, yen ora cair ya elek. Cair wong ning kene akeh sendang kok cair. Oh iya. Cahya Kuntadi. Cah kuwi saka tembung cah ki cah Blitar uripe ning Karanganyar. Iya ra? Iya, cerdas. Iya ra? Betul. Bener apa ora? 100 matur nuwun. Yo. Yo iki putrane dalang kondang saka Blitar. Ki Sukron sapa Gundala? Sapa? Bapakmu sapa? Sukron Suwanda. Sukron Suwanda pengarang lagu Blitar. Blitar apa? Apa Sesideman. Apa enek Sri Huning adalah karya Sukron Gundala. Ya wis pokoke lah sing penting ya ora. Ya. Kondang minangka dalang ingkang nyambi dosen. Tandange becik, guneme ya cetha. Terakhir dipek sinden kesi. Waduh. Statusmu ki ora ngepek ning dipek. Mergo kowe karo bojomu wedi. Apa kowe iki karo bojomu wani? Ya kadang-kadang. Ngerti lek sing wedok kuwi streaming dhek muni kadang-kadang karo Dingklu. Iki nonton ki rung turu cahe saiki. Karo bojone cahe ora. Lho cara Semarang Mas. Cara Semarang ki bocah, ning yen cara Solo wong. Wong Solo yen kene ya cah Semarang. Beda nggon beda silsilah. Wah iya. Ngono. Iki ora wani iki tenan iki mau wis omong. Aku kebengi tak nonton ya Pah. Nyeluk sampean ya Papa. Pah. Oh, gaul kok. Lho sampean nyeluk mbak wedok ya piye? Mah no. Pah. Mamah ngono mergane. Lho wong kulino tak mamah kok. Mah ayo. Ya wong anu sebagai simbol rasa cintaku kepada istri. Iya. Aku ki tenan asli Mas, aku kuwi anggere sakwise duwe bojo kae, weruh sinden nom-nom ayu-ayune ora kengguh. Ora bakal tergoda. Ya mesti omong-omong ngono wong bojomu ndelok ning streaming ora. Lho aku genah-genah upama iki do nggodha aku, ora tak tanggapi. Mergo kuwalik kudune aku sing nggodha dheweke.
Ning aku nganti apal karo asmane garwamu. Garwamu asmane lak Bu Sri Rahayu SE to. Heeh. Aku apal. Kowe kok ngerti kowe? Lah mergo angger aku transfer nggih sampeyan lek tanggapan mesti kan liwate rekenenge bojomu. Mergo kowe iki wedi karo wong wedok ngono lho. Itulah kelemahanku ning kono. Ora kowe memberi contoh bahwasanya seorang pria atau suami harus tertib. Yen wis wulu pemetu sepenuhnya hak dari istri. Perkara mengko ana saweran lah kuwi dana kenakalan. Sampeyan iki haji kok ngangge dana kenakalan barang. Haji iki lak ibadahe ning aku lak tetep menungso. Menungso kuwi ora iso lepas dari salah luput. Dadi kadang kala kuwi ya sok luput, tinggal lupute aja kenemenen yen wis krasa luput ya ndang sadar diri. Wong haji itu tamu, dikala kita bertamu di tanah suci itu disebut haji. Jane trepe ngene iki ya wis ora haji. Wong haji iki tegese tamu kok. Aku lak saiki ora dadi tamu ning kono. Nah, yang baru ibadah di sana itu yang disebut haji karena tamu. Oh iya. Ning lak sampeyan ning Kaliancar kene lak dadi haji meneh, tamu untuk Kaliancar. Nah, bisa diartikan gitu. Haji kanggoku kanggo memagari diriku supaya tidak lepas kendali dan tetap menjaga keimananku. Wah iya. Dadi pamane engko sampeyan aku ngedekne sinden ngono sampeyan ya rawani jaraki, rawani demok, rawani nyenggol. Lho, lah kuwi yo gampang Mas, upama aku jarake nyenggol mudhun wudu meneh lah ya wis resik. Rumangsamu sinden iki barang haram nopo ya? Lah witene wong sak panggung kok disenggol ra entuk lho. Aku mong takon yo. Lha wong iki dunia hiburan itu tetep ada kendalinya. Ya kuwi memang suatu pendramaan. Kuwi dene ning isor dibacutke ya kuwi rezeki. Ora pareng enggak boleh. Ah, enggak boleh kowe tunggoni bojomu ya enggak boleh. Padha lanange. Lah aku mau nganti izin karo Pak Yanto panitia. Apa? Monggo Pak Dalang menika pelunasanipun. Bu Kesi langsung ngadeg. Gorene. Sauk kabeh. Aku iki dadi nyekele ora mung roh tok aku janan. Asline padha jiriye lho kowe karo. Mergo jirihe mergo kerep konangan ora. Oh, alhamdulillah yang mengakui kowe. Awake dhewe maksude. Awake dhewe ning tenan. Nggih, matur sembah nuwun dumateng para panitia, nggih para warga mriki ingkang sampun nimbali kula ingkang baken malih sampun derek nglestarekaken budaya merti bumi. Nah, ini yang penting itu. Iya. Wis nandhakake bahwa warga sini masih rukun. Betul. Iki tenan, kowe ngatasé ora duwe lapangan kuwi dibuka-bukake, digolek-golekke nggon. Ngene iki lak wis saking nawa itu niate pancen kepengin nganakake acara iki. Bener. Iki lho, ngene lho kok ora setahun ping 3 iki. Lah anggarane kondi ora? Entuk ora ya merti bumi setahun ping 3 entuk. Yo entuk wae ora. Anggarane lho kondi. Oh iya ya. Lah awakmu gelem murahno ya ora apa-apa jane. Loh, aku ki wis murah bengi iki aku ora njaluk apa-apa lho, Mas. Entelek. Loh, lah apa wis dilunasi? Njaluk apa meneh? Wis dilunasi kok sing. Mas Gareng. Tak nun. Ya tak goleke kanca, iki mono pamundhut. Men dihormati nganggo cublak-cublak suweng. Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Para lenggah, para rawuh, Mas
Gareng kalian Bu Kesi menika pasangan lawas. Lawas. Nggih. Rumiyin melanglang buana mliginipun wonten Laladan Jawa Timur nggih piyai kalih menika. Niki pun nggih sing wiwit cilik kumpule kula ning sing bejo nggih niki dalange niku. Kok iso? Lah aku sing dedur sing methek kowe kok. Ya kuwi dadi amal kesaenan jenengan. Tur kuwi ya wis sing diarani judu. Mula palingku nyang kowe karo Kesi iki aja mung dadi bojo. Jadi yo judu. Bedane bojo karo judu? Bojo kuwi bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Makanya aku kepengin kowe karo Kesi dadi judu. Hanya kematian yang bisa memisahkan kamu berdua. Amin. Amin. Iya, kowe ndongake wong mandi, Mas. Ndongake awakku dhewe ora tau mandi aku. Ya, guys. Inggih, matur nuwun Pakde Gareng. Amin. Panjenengan sampun ndongaaken anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi supados dados jodoh dunia akhirat. Ya, wong kaya ndongake iki wajib wong tuwa ndongake sing enom. Kowe matur nuwun ya padha reja ya. Padha-padha. Sami-sami. Malah kelurahan ora. Dadi ya wis mestine to Mas sing tuwa ndongake sing enom. Ngono lho. Ning ini pesinden yang berkualitas. Beliau ini juga dosen di ISI Surakarta. Dadi ora tegese ora ngoyo-woro, ora sombong ning pancen kenyataannya begitu. Menandakan bahwa sekarang seniman tidak bisa dipandang sebelah mata karena mayoritas sarjana semua. Nah, nggih. Inggih, leres Pakde Gareng. Nggih. Bilih menika ingkang nabuh mayoritas lulusan ISI Surakarta. Surakarta. Lah, tapi menika dalu menika ingkang paling berjasa jenengan prisa mboten? Sapa? Ingkang paling berjasa melestarikan seni tradisi kados dalu menika bersih dusun sedekah bumi inggih menika warga ageng masyarakat wonten Podo Kaliancar. Kaliancar Podorejo. Niki wau sonten kula kalih panitia sampun alhamdulillah dijak sowan wonten sendang Apa? pengasih nika wau. Pengasian karo penguripan. Kalih penguripan. Rono ngapa? Kungkum. Masyaallah. Ngapa ning kono kuwi? Lho, kula teng mriku niku ndados napa nggih? Napa? Rasa kula menika terharu, ternyuh, bangga marem atase kula tiyang saking etan mriku tasih dipun paringi kesempatan silaturahim kalih para leluhur ingkang manggen wonten mriki. Ngalap berkah sapa ngerti muga-muga uripe awake dhewe besok lan sak teruse tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Amin. Sedaya warga masyarakat ngalian mriki tansah pinaringan rejeki ingkang sempulur. Sehat keluarganipun. Pinter-pinter generasinipun. Nggih to, Bu? Amin. Ngoten. Niki gunume dosen lho, Bapak Ibu, gunume dosen. Niki dosen kuwi dosen apa, Nduk? Kula dosen karawitan. Nah, dosen karawitan niki nggih mahasiswa Fakultas Karawitan. Niki mahasiswi Fakultas Karawitan. Ah nika sonika Fakultas Strum nika. Kae Pak Marno kuwi sapu kawat kok. Streaming suarane iso resike kaya ngono mergo jasa dari Bapak Sumarno Esson. Eson. Ora sarjana sound system ya. Oh iya, sarjana sound system niki saestu niki wiwit alit sampun kula wentah bab suara utawa sesindenan. Yang kepengin bukti mengke kajenge diperintah kali bojone. Kula mboten wani merintah kula. Sebabe ngapa? Lah karo kowe wani aja meneh karo aku. Boten, kula yen kalih bojo menika minangka imam dalam rumah tangga. Betul. Arep dikaya ngapa wong wedok kuwi kudu manut perintah imam. Mongko imam ngantukan tadi. Senes imam yoga niki lho, senes Mas Imam niki pengendikan pembunuhan. Rikala semono dadi imam. Ning angger perkara dhuwit ora imam marbot kae. Boten kok, jujur mawon menika wau panitia lek maringi sangu teng kula langsung kula mboten liwat Pak Dalang. Dadi san saestu dados imam ingkang sae rejeki tumplek blek teng kula. Mboten nate kok nyelipne kaya jenengan teng jero blangkon ra enek dana kenakalan ra enek. Bojoku kuwi ra enek dana kenakalan. Percaya aku minangka dadi imam. Lek sampean
Pertanggapan dadak nyelempet Tak kene-kene. omongi ya. Mbok gawe apa? Tak omongi. Dalem. Kendaraan sing didol ning showroom iki ketoke ya apik. Nggih. Iki ketoke ya apik. Nggih. Iki tekan konsumen tekan omah iki starter iki lho ramuni. Berarti rusak. Terus Dadi, hubungane bojomu ketoke apik. Loh. Apa ya, Kang? Lho, Apa ya ayo, aku lho, ya aku dadi teliti ragu. dhewe wong kuwi mbekmu kok. Apa ya, Oh, Pak? go manut cara kendaraan to, ka showroom go mulih kuwi malah pancen ya ora kena di starter. Nyatane, Bu, bola-bali sampean tak selah ya penak ae to. To. Mesine mak jreng ngono kuwi to ya. Penak. Lah, Ning aku kuwi kok lho, malah dadi curiga ya. Lah iki. Dek kapan ke aku kok ketoke nemu SMS cah wedok ning HP-mu, Pak. Dadi. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku iki aku Reng. iki yo ngene lho. Saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya imam rumah tangga. Mbok aku ora wani buka HP-ne Wis bojoku. bener wis Ning, aku Dek, bengi Dek, dadi kapan kala ya? marica pokoke. Dek ingi aku Eh, kok Seto. nampa SMS saka Elisa Orcaros Araso. Kuwi sapa kuwi? Elisa bintang tamu ke Jogja. Iki Halo piye? Pak Cahyo, gambare kok lop-lop waru. Oh Jojo kok gek eneng apa-apa. Gambare apa? Waru. Waru-waru. Berarti ngejak Remi iki ya Lisa. Waduh. Reng aja seneng provokasi. Nun sewu, ahli neraka itu 3 hal. Satu wong sing seneng ngrasani, loro seneng provokasi, telu nun sewu, mbuh lanang mbok wedok yen pipis ora gelem diresiki. Lah kuwi. Lah Sampeyan apa aku ngrasani wae ya ning arepmu. provokator. Lho aku ora provokator, aku cerita kok. Ning ceritamu iki iso mecahne keluargaku, padha golek dhuwit, aja mecah keluargaku. Barang iki iso pecah mergo sentret sik. Lah sing mecah mergane kowe. Ora, aku Mau ora- apik-apik wae, mulus-mulus wae. Aku ora nyentretke ya kes ya. Ya. Lho ya. Mboten. Lho, Ning, Mbak, lho kok mboten? Dadi imanku iki dadi berubah ngono lho. Aku koyo dadi ragu. Pancen kadang-kadang ana tetembungan. Apa? Wah, ya ning dalang kuwi kan. Heeh. Ya mulai kondang, adate lho ya sing aku nate krungu. Heeh. Siji harta, loro tahta, ping telu godane wanita kuwi malu. Bener kuwi, bener kuwi. Nduk, terus apa? aku Ya kudu nembang piye? ngene ya. Bener kuwi. Terus yen bojoku kaya ngono aku kepiye Pak Gareng? Aku kudu piye? Lah kono aku. Wayane sok dadi pahlawan. Nggih. Aku ki seneng lho menguji kesetiaan seseorang ya lewat begini. Diapa-apaken pancen setia, pancen nyawiji ya ora bakal pecah. Lah. Kaya masyarakat kene, masih arep dipecah nampi persatuannya kuat jadi tetap berjalan acara malam hari ini. Biasa. Kaya kae lho, biting utawa sada kayen siji gampang dipecah, gampang diceklek. Nek anggere ditaleni karo lambaran kerukunan, persatuan dan kesatuan, nyatane malah saya kuat iso ngresiki karo kalian. Ayo rong karuan. Ngopo? Aku masih biting sekilo lu dadekke siji ngono disenso ya kres ngono kok. Kowe iki aku ngene mbok diwangi, wong aku ya ngelem karo piyai kene. Ngono. Oh ngalem dalam rangka ngalem to? Heeh, no. Setuju aku. Alah ora gugu. Kowe nembang. Nggih. Aku seneng aku. Pak Dalang. Dalem. Menika wau Pak Ketua RW. Nggih, wong ayu. Ngaturaken aduh aja ngono to. Ngaturaken awala niku lho saking Pak RW, pundi wau nggih. Pak Yanto. Nggih Pak Yanto. Jadi Pak Yanto napa? Ingkang piyayi tempo wedal nyuwun ngersake napa tembang nggih. Ternyata Pangkur Semarangan ingkang dipun kersakaken nggih. Nggih, Pak. Napa Oh. piyayinipun rawuh wonten mriki, Pak? Mboten. Kok jenengan saged apal niku wau nyerat saking sinten? Kelingan. Oh, ngaten iki. Pak Yanto lho apa-apa kelingan mau sembayar aku kelingan kok. Tak pucek-pucekke lali lho sik kelingan. Ning piyai niki unik sing ngersake Pangkur Semarangan piyai unik. Pripun? Piyai kakung kalian putri tindak mriki Nggih. gitu. Jam 12 bengi Mas Gareng. Oh mriki. Jam 12 bengi. Sing putri mandhap dawuh kalian Pak Yanto Napa? mangke menawi wayangan dalang cahya pun tadi sindenipun Bu Kesi. Nggih, nggih, leres. Kula nyuwun niku karyane Kinarto Sabdo sing sok dikumandangaken kalian Bu Ngatirah nenggih Pangkur Semarangan. Ki siji pesan pertama. Pesan kedua, mangke menawi Pak Dalang Cahya kali Bu Kesi lagi nembang tapi menghibur, menawi wonten bintang tamu sing senenge ngadu-adu wong omah-omah niku men nuwun sewu. Rezekinipun badhe kirang. Ngoten niku bar niku terus kesah wer ngoten niku langsung ilang. Wong loro ki mau. Wong loro kuwi kakung putri kuwi jam 12 bengi. Kepethuk aku ning prapatan ngono kok. Aku kok, Mas tolong kandhake Mas Cahyo sing kalimat terakhir wae kula tipet dadi ra sida.
Meksa endo. Wong kok ngancam tok. Panggur Semarang ya Bu Kesi ya. Ning ngapunten Pak Dalang niki tasik swantene watuk. Nggih, ora apa-apa. Enten kirang nyuwun pangapunten. Swara watuk iki lumrah swara wagu aja nembang. Ah iya. Coba alon-alon Bu, ya. Mingkar mingkureng angkara Nadyanto Watuk nun sewu Bapak Ibu yang lenggah swantenipun bojo kula Sukesi tasik sae ta? Sae nggih. Benten kalian garawane Mas Gareng angger nyuwara medhi. Au. Loh, kuwi kode kok. Ada apa? Njaluk. akarana karenan marati Semarangan Bapak Ibu menika ingkang kula rumiyin kulina ngasta Ibu Ngatirah Suwardi. Nah, riyen rikala gerah lari kalih niki sowan. Dolan kula terke. Bar niki wangsul mboten enten. Terus hubungane Ya ora apa-apa. Aku mau nceritake. wong aku rono silaturahim bekti karo piyai sepuh. Lah itu sing penting. Lah kok bar aku mulih terus panjenengane sedo iki lek madake aku iki padha karo Apa mrek gantil no. Ora apa aku ngarani prit gantil. Lah ya ora ono tenan to piyayine. Iya. Sekarang sudah swargi termasuk Kinarto Sabdo. Iki bengi iki mirsani iki. Bengi iki mirsani. Sapa? Beliau-beliau iki do mirsani. Kok kowe ngerti? Loh, aku iki Raga Sukma kok. Ah iya, Sumelang kula ora iso balik. Aja to. Kowe dongane ala. Kula kemplalat to Raga Sukma ora. Ya, coba. Lah iki ngen gawat Bu Kesi, mergo Nggih, rada radang. Makane tak hati-hati. selani gen Ayo. jikuk napas. Jikuk napas. Apa kuwi jenenge pikirane ditata, diselehke, aja lali nyebut asmane pangeran. Iya. Bismillah. Alon-alon Bu. Tarik napas ya. Terus Bu kurang sithik. Iya. Ya. Alhamdulillah wis lahir lanang. Iki manak to Pak? Manak. Nembang kok iso marake manak iki lho. Ah ya aku melu ngempet ambekan tenan. Nek pancen iki ora sembarang wong iso nembang iki, ya bener penuh dengan power ya iki tenan. Wis lahir lanang lho. Alhamdulillah pancen anak kula saestu 3 lanang wedoke 1. Oh, kuwi to. Nggih. Dadi kula omah-omah kali Pak Cahyo sampun manak 4. Oh iya. Manak iki. Ganas deh. Wah. Sing barep umur pira, kelas pira ngerti ora? Iki kelas pira? Kelas 5. Sing nomor 2 kelas 4. Nomor 3 kembar lanang wedok, kembar dampit rambu rangkung kelas 2. 5, 4, 2. Wis dipasangi wae yo. Aja. Kok bengi Kowe metu. bola-bali yo. Kok padake kaya togel ae dipasangi. Lah denake kok tenanan iki lho. Nek tenan, iki tenan. Nggih ini kabejan niki. Wong loro niku kabejan duwe anak kembar dampit ya. Dampit. Dampit lanang wedok. Waduh luar biasa Jan. Muga-muga nuruni bapak ibune. Amin, amin. Ngungkuli no, taruna ngungkuli bapa no. Ya kurang ajar kok. Lah Taruna kok ngungkuli bapa no, bapake lungguh terus dincik cengele ngono. Kowe iki angel men to iki. Tegese kepinterane, ketrimane ngono lho. Ngomong kepinterane. Iki urung rampung lho karya-arine. Ayo, Bu. Ayo.
ngatasi radang sik kuat kaya ngono kuwi. Men semangat bapak-bapak ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi Rahayu. Matur nuwun. Wingi nembe king dokter niku nembe estu. Tenan saestu niki yen mboten ahli dan menguasai tidak mungkin semua orang atau presiden-presiden saged nembang. Niki lho, cah cilik-cilik niki. Iki cah telu iki yen ana sing iso nembang kok ngene. Tak pek kowe. Ya dipek tenan lho. Aja dipek tok, disangoni. Oh, emang. Urut saka Gendho Umi. Aku dhewe dhewe iki karo apa jenenge Napak Tilas mewariskan. Lek sale asline Semarangan cengkoke mboten kados ngeten. Dadi sing plek persis Semarangan iku Bunga Tirah menika. Betul. Dados kula menika nyuwun pangapunten sampun dipun modifikasi, dipun variasi. Paling ora iki Solo 3 lah. Solo 3 paling ora. Kula jane pengen menyampaikan sing Semarangan cengkok asline ora kudu dijengeke tekan 6 niku wau. Betul, ini Kan sudah pat divariasi. Ya paling ora ya mbawen lah wis ora. Ora Semarang mbawen. Ayo anak-anak diteroke. Ayo, ora mbawen ya anak. Kontes anu ya. Ah, coba. Kontes. Sampai di mana kemampuanmu? Wis tenan aku sumpah. Pokoknya Sangoni tapi disangoni gak iso ya. Bukesi tak pek. Ayo. Pokoknya lek iso kuat kudu disangoni. Nyangoni Pak Gareng ora kena dalange. Loh, aku sing ngrungokke Pak Yanto bareng Pak Yanto ya gendeng nyangoni kok. Aku tok. Mulai saka ngendi Pak Gareng Ya kok pinggir dhewe. Ayo Dista, ayo. Ayo kowe. Kok Dista coba. Iki. Sinden kok mluworok mripate. Ayo. La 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 la. Biyo. Ayo, Dok. Semangat Dista. Ayo. Sinden Pasti bisa. Sing kedua. Sinden weton kedua. Contone sik Bu Kesi. Anu men sing mirsani ya iso juri oleh-oleh. Wanda wis ning kene. Bu Kesi, Wanda sinden nomor 3 kok kene iki lho. Aduh kok aku piye? Engko sakit to ora. Kowe yen kepengin iso kaya ngono, engko kowe nembang tak pangku. Hubungannya apa? Loh, tak dorong Oh, semangat. dorong. Ayo, pedorongan. Iya. Ayo, Dok. Biasa. Ayo, Dok. Wis iso. Mungkin Oke, asli Semarangan. Asli Wasline. Semarang ora digenjot ya ayo. Oh iya, nanti digenjat. Biasanya dia sing genjat malah ayo. Iya. Ayo sayang, Wanda, kowe Wanda. gede kok terus ngalamun. Wah, arep edo kowe. Mesti Ayo. aku penake apa pamit pipis sik ya. Ayo. Ayo ndak Wanda marah, ngapi. Ayo. Ape? Sing salah sing gender, sing salah sing gender. Bojane wis bener bocah, kowe sing salah. Pokoknya wong ayu tak belani. Lek Dista mau cara dibiji ya 90. 90. Wanda ki mau ya 80. 80. Lah iki Najwa, iki kena Ponorogo iki. Wah, mata Najwa iki. Ayo, wah, ayo, wah. Ayo, wah. Malah motor GP. Kowe marake buyarke wis konsentrasi lho. Ben mentale gen kuat ta ora? Ayo, tenang, Dok. Aku nang mburimu. Wah, bareng ngono terus irunge mekrok terusan, ayo. Wah, dan bareng guyu untune gingsul kabeh. Setia iki, tipe setia. Iya, setia. Setiaki. Cukuke ijo. Wes dingi ora. Cara biji ya 25 lah. Iki mau ketoke cengkoke mudhun silayur kono lho. Silayur. Silayur iki kono ngalian lho, mesek-mesek ngene lho. Ayo. Silayur medun bablas Sunan Kuning. Ya, wah sobone. Ayo. Umi. Umi, ayo Umi. Tak gul-gulke anak wedok lek nganti ora iso padha mbokmu. Wah. Wis. Wis. Wis ayo. Kon dosa. Munggah ora iki? Munggah. Iya.
Wah seriusan. Kok gur mangap tok ra nek suarane piye maksudmu? Sekedap, Pak. Oh iya, konsentrasi penuh. Konsentrasi. Oh iya. Iya. Piye apa wayangan dibarke sik kowe lagi nembang. Dinteni wong sakmene akeh kok mendelak-mendelik tok. Nggih. Jenengan sing sabar nek ngomong putu Aku gareng kok sabar. Ngomong putu. Aku karo mbahmu kapan kok ngomong putu? Kowe bar anu Agustus lak ya mantu to. Mantu. Bar kuwi lak menindang duwe putu, mantu lak dieman-eman mendang duwe putu. Oh. Dadi dilatih karo me bakal duwe putu, mula ki nyeluk ki mau kakung ngono. Putu boros. Yo. Sing biji iki aku nek kowe dhewe 100 iki lho. Sing biji iki jurine piye iki karepe? Yo mengene 100. Engko 100 saiki parkir 2000 kok 100. Heeh, gandeng cah papat 100 demung papak selawe ding. Sing datiri. Kowe arep edo kowe rekor-rekor nyawan kowe. Aku krungu lek rasa-rasane mau. Aja Sinden-sinden kowe lek cengkok Semarang tak pangan. Apa-apa gawe iki apa sinden Semarangan tak pangan aja meneh kok Semarangan wong sajen kowe tak pangan kok. Padahal nek Bathara Kala kowe. Ayo Tut, kita jago iki kok tak jagoke tak babonke lho ayo. Babon. Ayo. Sebentar Pak Yoyo, saya atur nafas nggih. Sing sabar untuk mendapatkan hasil maksimal itu harus sabar biar Nggih. Pak De sabar Pak De nggih. Nggih, jeung Betari Durga. Anjir. Ngawur dudu kuwi. Apa? Retno Utami. Iya. Iya. Pak D. Kok sik aku bayangke koyo aku bayangke koyo sing tak tonton mau bengi e. Apa kuwi? Pak D, saya bisanya begini Pak D. Nek ora ngono kuwi marake prinding. Saya nggak bisa. Enggak bisa wong sing cilik-cilik iso kok. Pak D, saya diajarin dulu Pak D. Diajarin. Emangnya gua apa lu? Tak pangan loh De, nek sampean ra gelem ngajari. Dia nok gandas arep mangan aku iki. Ayo Ti. Pak D sakit Pak D. Gendere ganti kentekan piran iki lho. Pak D. Kowe lek caramu ngono, engko pengendare tak kon mulih lho lungan. Pak D. Kok nggo gamelan dhewe senengane. Suara saya sakit, karena saya nggak bisa seperti yang lain. Sakit. Yang sakit yang rumah sakit Tugu ngono lho. Tolong Pak D. Tolong wong karing ngetutke gendar kowe kok ndadak mbladang tekan ngono lho kentekan ku lho gantian. Kowe diomongi ngetutne gendar kan sing gendar nguyuh kowe melu nguyuh ora. Yo baleni, wis jati dirimu jati dirimu. Wis biasa wae Tut, biasa Tut. Biasane wis ngene iki. Nggak bisa Pak D, seperti yang lain nggak bisa. Wis Jangan dipaksa sakit. kowe suwe-suwe tak guak ning alas karet ngono lho kowe. Ti. Saisamu. Ciri khasmu. Mas Dar, gendarnya saya nggak kelihatan. Loh, gendar itu didengar nggak dilihat. Tapi saya harus melihat dulu. Ki jane sinden telat ngombe obat apa piye to iki? Badar jatin wujud. Sampun Pak Yoyo sakit. Sakit nggih, nggih. Nggih pun ngoten riyen mangke disalep nggih. Haiji. Nggih. Haiji sampun Pak D. Kamu anggar krungu suarane kae kudu mlethak kowe. Bijine pira ki Mas Garing? Pun saya kelas. 50 karepmu ra karepmu. Mbak Liano. Ah iki. Lho ya niki.
Wah. Ibu Ngatirah ngejowantah Bu Warni titisane kok. Iya, ayo aja ngisini-sini. Wes. Kowe sing kebangetan iki awake dhewe. Lagi sinden gambir sawit kok kon ngene iki. Ora kuwi jane iki kowe iki sinden apa Tarsan? Kok wow. Lah piye ta, Pak? Ya usaha lagi. Oh, yo. Ayo. Oh sinden alusan kok, Mas. Alusan. Alusan yo pancen kabeh iki punya karakter sendiri-sendiri. Wis tak ngapura ya wis ora masalah. Tak ngapura wis. Ya padha-padha, Pak. Iki bodoh apa piye masalahnya? Masalahnya iki kaya silaturahmi ya. Nggih, Pak Gareng. Pripun, Mbak? Intinipun menika adalah improvisasi mencoba kalau mampu ndak apa-apa, kalau tidak mampu juga tidak apa-apa. Kalau mampu applause yang bagus. Kalau ndak mampu setiap orang itu punya karakter yang berbeda. Dan lagi ini pancen iki perlu teknik olah vokal membuktikan bahwa budaya kita itu tidak semudah yang dipikirkan Leres. orang. Jadi sindenan menika ilmu sindenan karawitan, pedalangan menika nggih napa nggih gadah ilmu pengetahuan piyambak ingkang rumit, ingkang harus dipelajari secara detail, tidak kalah dengan ilmu eksak kados matematika, fisika. Pancen eksan ki pancen ilmu apoke pasti. dadi wiraswara pancen angel dipelajari. Dados awake dhewe niku kudu bangga dadi tiyang Jawi, tasik remen ngleluri nyinaoni tetembangan lan gegendingan sing wonten tembang-tembang niku wau wonten filosofi kehidupan, pesan-pesan moral kehidupan. Ya, iku sing Gitu, baku kuwi. lewat Jadi, cakepan. tidak hanya sekedar swara ning ana pesan di dalamnya. Leres Pak De Gareng. Sarene iki muridmu wis nyoba saiki tutupno selanjutnya bagaimanakah itu. Sinukarata mreh kratarata pakartine ngilmu kang tumrap neng tanah Jawa. Agama agemeng ngaji Sing nangis putrane sinten iki wau? Masyaallah. Sinten? Lho wedi karo suaramu mau lho Dik kuwi. Nganti nangis. Aja kok cah cilik, Pak Marno iki profesional. Biasane anggere makngung sithik diuntir bareng kowe nyuwara ora diuntir malah ngene. Ala nutupi kuping. Niki dawan apa, Mas? Napa Bu Kesi? Napa, Mbak? Dipun lajengaken tembang Ojo Dipleroki, mengke duet kalih Mas Gareng. Okle. Monggo, Oke, aja dipleroki karya besar Ki Narto Sabdo. Dados.
Terima kasih. Mbak Dandut ning Miroso iki. Nggih. Weton anggrek yen biyen ngarani ning weton damelanipun almarhum Kinarto Sabdo. Oh, Jalan Anggrek. Aja dikeroki iki pancen zamane semono pancen. Aja dipleroki. Mergo dipleroki mergo ora dikeroki kuwi mau lho. Nah, bareng dipleroki terus bareng ning ji ngancing kabeh. Aku meh sorak-sorak. Ugi katur dumateng pepundhen kula Bapak Haji Daryono Klicorjo Mejayan Madiun ingkang kepareng monitor matur nuwun. Wah, bengi niki di streaming berbanggalah piyai mriki dipun streaming kang mirsani seluruh Indonesia bahkan dunia. Nggih. Niki luar Ugi biasa. menika wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking Pak Afif Jatirogo Tuban derek wungon. Jatirogo Nggih. Pun wong salwangsul WA-ne kula terlantar ngapunten nggih. Nggih. Nyuwun podang kuning dipun bawani nggih. Oh, siap. Menika salah satu ketua SKCK wonten Laladan Jatirogo Tuban. Oh, SKCK anu napa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Oh, fans panjenengan nggih. Nggih, Sedulure leres. Ki Cahya Kuntadi. Siap. Aku yang duwe fans. Apa? Segars. Fansku tak kelompoke dalam Segars. Apakah Segar? Sedulur Gareng Semarang. Wah. Jadi Apik. selalu segar, baik pikiran dan hatinya segar, tidak berpikir negatif. Apik ayo. No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya nyimak nderek wungon sak rombongan tansah pinaringan kesarasan sedaya. Amin. Amin. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Jabodetabek. Nggih. Wah, Kyai Jabodetabek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Gus Yoso. Pelalangan Jenangan Ponorogo nderek ningali Mbak Limbuk nyuwun gending bilih saged podang kuning sembah nuwun. Oh, saged Gus, saged. Nggih, siap. Pak Cahya Kuntadi Bucange minta lagu alun-alun Nganjuk kalian podang kuning. Oh, nggih. Tertanda Pak RT Majuri. Nggih, ingkang saged pun aturaken podang kuning alun-alun Nganjuk nembe dipun renovasi ngaten. Lagu direnovasi. Ditenol lagi jadani apa ya dilakoke. Nggih. Nggih. Ya gandeng sampean kondange Ratu Podang Kuning. Nah, pamundhut iki aturna sampean ngancani karo Mbah Gareng Mudun. Aku wis putus semangat aku. Hah? Wis disebut Mbah ngono. Yen disebut Mbah tegese sampean ki bakale dituwakake utawa disepuhke minangka tepa tuladha tepa palupi kabeh dongane bisa numusi. Amin, betul. Dan saya wajib berbangga hati karena sudah disebut Mbah tegese wis tuwa. Proses yang telah saya lalui berarti sudah hampir komplit. Dari mulai lahir, bayi, bocah, remaja, dewasa, saiki aku wis tuwa. Proses iki wis tak lakoni. Iki bocah iki urung karuan kok tekan tuwa. Mbok didongakne sing apik muga-muga. Yen kepengin ndongake aku apik, aku kepengin tak dongake apik ya carane wong Jer Basuki mawa beya kok. Pripun? Carane Ora ketan rokok sapak iki ngekeki. piye ngene Mosok ndongakne nganggo pamrih to, Kung? Loh, donga iki mandi lan urane gumantung rokoke. Ngoten to. Lho aku ki perdukunan. Ora ngerti ning omahe rokok apa enek ning lemari Oh, dhek. kuwi ora tuku, kei kuwi. Cap kei. Ning ora tenan tak dongake berhasil dan sukses hidupmu ya, Nduk. Amin. Pangestunipun, Kung. Niki Bapak Ibu ingkang kondang sinden podang kuning nggih niki. Niki cilik meringkil ning berkualitas tinggi nggih niki. Lare omahmu ndi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Pulung niku desane Ponorogo kabupatene. Sakmenika nembe kowe sekolah ning ndi? Kuliah ten isi Surakarta. Murite alap-alapan Sukesi iki. Nggih. Ora nggih alap-alapan yo. Lakon wayangnya alap-alapan Sukesi. Ayo. Ibu Kesi. Nggih. Jiko fakultas Seni Karawitan. Seni Karawitan. Nggih. Umurmu wis pira to kok wis kuliah iki?
Kula 19. 19 guys, wah pinter. Nggih. 19 kok selikur. 19 kok rugi lho, selikur mbok dol 19. Rugi loro ya. Rugi lho, asline piro? 19. Ya wis ora usah ngotot to, 19 ya 19. Ya masa remaja iki ya kowe wis ngantuk dewasa lho, 19 iki dewasa. Hati-hati tentang hukum negara maupun agama kudu dilakoni sing wis dipacar apa urung? Nemen Gong. Dereng. Sumpah. Sumpah. Tenan? Saestu. Iki sekseni danyange kedung pane lho iki. Alah mbok danyang pundi lho? Urung dipacar tenan. Saestu. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung ingkang badhe ngepek monggo. Mumpung menika tasih legan golek momongan. Kok tawakne padake serandal ae ora. Lho mbok menawa pancen judune piyayi kene sapa ngerti? Amin. Lho kene iki mayoritas masyarakate dibagi loro, ana sing petani, ana sing pegawe. Aku wis sumpah kene iki. Iki gange aku artine apa ya ora gang kok mugem. Apa? Gange mugem. Mugem aren. Kok mugem niku napa to, Pak? Yen ngugem niku ngugemi sapa to? Mugem iki. Oh, muga-muga gembira masyarakate. Wah iya. Lah aren nih, aren. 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 Aren ki aku moh leren mergo sing mirsani akeh. Iya. Iya aren ngono lho. Ya Dik ya. Nggih. Wis golek-golek golek pangan iki rumuse beda kok ya. Nggih, wonten. Sik iki nembang ya. Nggih. Nembang di bawah nira. Nggih. Ya. Pak Haji tanganipun Pak Tangane, Haji. tangane. Nggih. Bukan mukrimnya. Mak. Angger kancane itu rezeki kok ora seneng lho. Wong pancen rezekine bathine dagelan iki ndemeki sindian ngene iki kok. Lah sama muslim kan harus mengingatkan. Oleh nganti kilaf tenan lho. Ya ora aku ki maneges kok. Paling ya tayamum. Ora nek banyu apa piye tayamum. Ya hawanana. Nadyan wujud temong peksi. Iki bocah iki cacate gur siji. Ngopo? Napa? Ayu, bawaan apik, pinter, suarane becik. Jame murah. Lho, Jam TikTok 9.000 iki. mboten lho, jenengan Halo aku mau pergi bar buka kok. Jam kok 9.000 iki piye? ngece banget. Iki mesti jam isine coro iki aku. Ngece. Lah piro regane piro? Nggih rahasia tapi niki mboten 9.000. Berarti ki ratuku dhewe iki mesti Lho, cek wong. Ayo. mboten kula tembas piyambak. Ah, lah kok ora ngerti regane? Nggih jane ngertos tapi kula kan mboten sombong to, Pak Dekade. Sing aran iku sombong sapa? Lho, lah mungkin nek kula mengatakan sesungguhnya niki harganya berapa jenengan mesti waduh ngoten. Ora apa-apa karo Pak Gareng ya ben ora ngenyek lho. Sosok kudu diwelehke. Regane piro? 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 Piro reng mau? Ono rego kok. Ngene maksudnya ora larang. Ora larang. Ngene iki. Piro regane? 50.000. Oh, 5.000 kok. Piro? 5.000. Wis kene wis ki 150 sak wonge kene tak tuku. aja. Wah, angel men takoni wong. Gading sing mirsani lak kawetan ana kula ana. Madhepe. Sak larik madhep rono, sak larik rono. Ayo, Pinardi. aku tak mikir. Ayo. Nggih. Lungguh. Oh, teles ki lho, Gan. Nyun sewu nggih Bapak Ibu. Peh wis lunas terus males. Lah kowe yen aku ngadeg nutupi umi. Angel men to. Wis takon kowe ngadeg kene genti apa piye aku tak lungguh kono. Lah aku nadyan to lingguh kan mau wis ngadeg kok ora. Loh, aku wis suwe. Wis suwe. Ora Ayo iso. Mi, ayo Mi. Agawita lineng berantah. Nek mun delok ngono to, Reng. Gumun-gumun ki cah pulung. Kok ya ana sing ayu ngene iki.
Ngenyak wi Nek pulunge pancen nggone wong ayu. Nggih. Pulunge racak-racak bocah ayu-ayu ya. Nggih. Wah, dalem nggone ndlesek ngono. Nggih. Ora kowe. Oh, tau rono takoki iki lho. Wademe ngetek aku. Aku gareng nganggo jaket yo ning pulung kono kuwi. Nggih. Pas lara kuwi ya. Pas lara to, Kek? Kok heeh, pas lara. Lah iya. Delala pas lara aku. Madheng ulon. Halus manis nangsa Mas aku malah kaya polisi lalu lintas yo madhep ono pandhek. Kayak kipas angin ya. Kipas angin ya gila. Mboten napa-napa Pak Dalang, kersane sedaya ngertos kula ngoten. Wah. Ngertos niki lho, Umi. Ngoten. Iya. Jame 50.000 ora. Ngoten. Tekan ndi ya? Wis suwe. Dok perang. Utuh. Wis suwe nggen kunglah lana. Sinden lali cakepane karo sing gentir dilene. Wis suwe malah nyauri sik dilu kok. Ya iki kalah kesel to kae madhep rono. Iki bengi iki sing bingung sinden gur siji. Apa? Tutik bingung. Kok iso? Mergo madhep rono madhep ring ngerti yen mburi disawang ngerti gelungaku tak semerabang ya. Lah wis lewah kuwi. Sing dhuwur kene iki tutike abang kene ireng. Ah iya. Iki gaul sinden gaul iki semiran barang ngono iki. Padahal wis tuwek sapa dar tuwek. Dineke tuwek tut. Wis suwe. Golek isi podang. Tangane. Jenah Nana iba bunga Ngetan. Tiku Kaya tentara oplosan. Nyanding bisa dadi Wes. tambah jarike sampar kaya bedayan. Ning bedayan ludruk lho. Oh iya. Ponakane lek karya iki. Ayo, podang kuning adalah doa untuk warga masyarakat Kaliancar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Kaliancar mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados. esuk awan ning omah wis ora krasan nyeluyuran nang golek sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan
gawe pikir kuping seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding lirate ora bakal hatiku kegiwang yen si bodang andutut hati kebranan ora mandah hatiku tan saya tuturu tasranani berpiraku terakhir gandeng piyambakipun lare Ponorogo niki wau cuplikan senterewe. Ya, yen cara kene sente iki tanduran sing gateli ngene. Yen niki pancen jogetan jaranan senterewe. Niku enten maknane lho. Apa, Mas? Jane saka tembung sente rawe. Rawe, ya. Ning plesete tembung dadi sente rewe tegese len joget ki semangat sigrak kaya wong gatelen kae. Nah, tur ya sing nyawang sing nonton ki ya gatel kepengin melu joget. Ha iya. Mergo ya kepenak tenan sih. Sente rewe sajak jogetane ora nganggo tenaga kae. Ini anggere sing asli lak ngono kae. Iya, iya. Terus saiki bandeng sing joget ki wong ayu-ayu ya dadi apike ora umum. Nah iya. Saya nikmat. Nggih. Aduh. Menika ugi saking Pak Marsono Pilang Kenceng nggih. Pak Dian karo Mas Gapuk. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi nderek wungon mirsani ringgih dalu menika. Ha nggih, mugi lancar acara dalu menika wonten kali ancar. Nggih. Amin. Matur nuwun. Iki kula salam kagem kanca-kanca tetanggi kula, sedulur-sedulur kula ingkang wonten area Mukti ingkang nembe nonton bareng. Oh nggih. Oh mirsani sesarengan. Nggih, ya HP siji diroyok moto pirang-pirang ngene. Niki kula saking Palangkaraya nggih tetep tumut nonton Pak Cahyo, penggemar aktif jenengan Sairan. Mugi sedaya pinaringan sehat lancar rezekinipun. Nggih, amin. Nggih, nyuwun sesideman nggih. Cocok. Nggih.
Ugi saking Pak Harnoto. Saking Pak Harnoto Tenggarong. Kalimantan. Semoga nggih Kalimantan. Semoga Madangkara semakin jaya. Amin. Amin. Nggih. Yo siji ngkas ya Mas Gareng. Nggih napa Mas? Napa lagune? Kok tak nyun pambiyantu sing rada sigrak sing kekinian. Nggih, napa? Lali janjine. Sing nembang sinten iki? Wanda turun. Wanda. Nggih karo Genduk Najwa ya. Najwa Wanda. Niki anu sinden milenial niki. Nom-noman ayu-ayu, dhuwur-dhuwur. Nggih. Wah, kuwi peragawati kabeh iki. Dedeke entuk. Alah, aku biyen kaya kesusu lahir ngopo. Lemu rabi kemruputen wedi. Kemruputen ya malah nyengko. Jenengmu sapa, Dok? Kula Najwa. Ora komplite sapa kok Najwa tok. Rei Najwa Marila Iswananda. Sabar dah. Astagfirullahaladzim. Ora kowe iki candi. Kula saking Ponorogo. Ponorogo padha umi iki mau. Ngene ya kuliah ning ngisi. Iki nembe lulus SMKI. Oh, lulus SMKI. Nggih. Sekolah Menengah Kesenian Indonesia, Semaki. Lah, kowe ya nutuke ning ngisi. Nggih. Iya wah sing nom banget iki. Wah, kasuwen le ngenteni kene iki. Tak iki wae. Iki Wanda Habibahi. Sapa jenengmu, Dok? Nggih, kula Wanda Amara, Pak De. Amara. Wah, medeni bocah bendina nesu iki. Mboten. Lah kok jenengmu Amarah ngono. Amara mboten anggihan. Oh, Wanda Amara. Saka ngendi to omahmu, Nduk? Saking Ngawi, Jawa Timur. Ngawi Ponorogo. Lah kakek Jawa Timur ya? Nggih, pancen Mbak Kesi bibit-bibit. dhewe saka Tulung-Tulung. Tulung Agung. Lah iya, Tulung Agung iki kok Ponorogo, Ngawi. Kowe kuliah ning isi. Nggih. Ya karawitan muridé Mbak Kesi. Nggih. Daduh. Iki calon iki sudah duwe pacarmu, Dong? Dereng. Dereng. Wayune kok ngene kok ora duwe pacar iki lho gaweanmu ngopo? Ngono Belajar, dipaidu Pak, gitu. Belajar kuliah kok. Oh, belajar. Nggih. Konsentrasi belajar. Nggih. Tapi ngene lho, Dok, proses hidup itu melalui proses yang pas. Tegese wancine kowe pacaran ya pacaran ra apa-apa asal bisa membatasi. Kalau mempanjen kowe iki urung entuk pacar, Pak D lak ya ono to. Engko aku sing goleke pacar. Oh, alah. Arep nekat kowe. Senengane kok do aku duwe pacar kok ngene yo nyedakke umur. Iki nembang cara ngendi Mas Momo? Sragenan. Kudu ya pola, Sragen iki ciri khasé pola. Yen cara Sragen badutan ngono kae. Ya, bener. Kudu pola lho, aja meneng wae ya. Ayo sing kompak lho ya. Yen ra pola ra enak. Ayo pola. Ayo. Pokoke tangane tengen maju, sikile sing tengen ya maju lho ya. Dompo. Tak kompak kok ya. Lagune apa mau Mas? Lali janjine. Lali janjine. Ayo diaturake langsung kemawon, Cok. Ya. Oke, dados. Hey!
Matur nuwun Mbak Wanda, Mbak Najwa. Ya, nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Sakur Pajaratan ingkang lenggah wonten ing Kelurahan Wates Ngalian Semarang. Saged mriku mawon, Mas. Nggih. Insyaallah benjang kepareng wayangan suran. Nggih. 3 malam berturut-turut. Amin, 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 amin. Nggih, menika. Nggih. Nggih. Mas Gareng. Dawuh, Mas. Nggih. Piyayi mirsani wayang menika 3 perangan kudu kecakup. Kelompokipun. Nggih. Menapa mawon? Kelompok penggemar lakon, penggemar lucon kalian penggemar lagon. Keparengipun Mas Cahya. Bab limbukan dipun punggah sawetawis mangke kalajengaken wonten ing segmen goro-goro. Nenggo dawuh Nggih. wayangipun kedah kecakep critanipun, Mas. Dawuh leres. Nggih. Mangke pokoke goro-goro full edan. Nggih.